Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa sallam ya sayyidul ulil salihin. Jami'il malaikat muqarrabin sallallahu alaihi Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha lan iku setengah saking dalan utawa pintune mlebu tengene ati. Pintu setan iku ad-darahi mautawi pira-pira dhuwit. Wadananir tegese yo bondo. Dinar wasa iru asna fil amwalan sekerine piro-piro bondo fa inna kullama mongkos dune tiap-tiap perkoro yazi tukang tambah opo ma'ala kodril kudi ingatase kadar pikuatan wal hajat lan hajat bahwa mengkautawi kullu ma yazidu mustaqirun iku panggonan iku mustaqiru syaitan iku panggonane setan. Dados nerasaken bilih salah setunggal dalan kathah nggih dalan setan moro tenggene menungso mlebu tengene ati niku dalane kathah. Mula sampean kudu roh dalane. Mergo kapan gak roh dalane sampean ora iso jaga benteng. Dadi nek ngono roh dalan hukume wajib. Roh dalan hukume wajib. Mergo pintune setan iso mlebu tenggene atine menungso niku salah siji wa minha ad-darahim apa duwe setiap perkara kabeh perkara sing ngluwai wates ing dalem hajat kabeh perkara sing ngluwai ing dalem hajate menungso utawa ing dalem panganane menungso leluwean mau minangka dadi panggonan ngendoke panggonan utawa susoe setan ngendok nanti nonggone perkara sing luweh cara sampean saiki sakwulan butuhe dhuwit 1 juta kok delalah dhuwit 1 juta setengah berarti luweh sangka hajat 500 iki berarti susah sing ya iki berarti nek sampean ngelumpukno dhuwit luweh-luweh maksudnya iku boro karo sampean nyiapi gawe omah, gawe susah kanggo setan. Cara sampean mangan, butuhe mung sakniki sak piring luweh. Berarti leluweh iki minangka dadi susah setan. Mergo ngluwehi hajatmu, ngluwehi apa sing mau butuh. Nggih. Mula sampean kudu roh, berarti saya ngene. Aku saiki ndek dhuwit kok turah cah. Oh, berarti turahan iki keneh dienggo susah setan. Sampean kudu roh. Mergo iku wis ora kewajibanem, ora hajatmu. Nek iku kanggo susah setan, sampean kudu ati-ati. Mergo nek ora ati-ati, sampean iku iso terjerumus iso melu apa sing dindoki setan sing mestine duwe iki mau kanggo perkara sing apik krana wis dindoki setan akhire jenengan iku atine mola ya jadi sampean leluwean
Saman duwe klambi siji cukup loro suso setan. Mula sampean kudu ro. Saiki nggone pikiranmu. Pikiran saiki tak takok. Nek iku ana bukti nek iku suso setan. Saiki sampean duwe klambi, aku duwe klambi akeh 10. Oh, piro pokoke duwe? Sampean duwe klambi, aku duwe klambi, iku tidak sebatas ngelakoni kewajiban sing diperintahno karo Gusti Allah. Sing diperintahno Allah iku apa, Cung? Iki aurat kowe kudu metu tutup. Iki aurat kudu metu tutup. Pun. Ibu-ibu ya kudungan taga iku. Heh. Nek mecet tok. Eleh. Ono kok jujur ora karo-karuan iku. Iki jenenge jujur sing dosa iki. Eh, wis. Nek mbah-mbah kene iki nek katokan cekak apa do, Mbah? Heh? Cekak, Mbah. Eh, padahal kewajibane apa? Kewajibane wong lanang iku udel sampai dengkul, ya. Udel sampai dengkul. Nek wong wedok biasane iku nek nutupi nek kudungan malah mar sawah, kuwatir kena Wah, aneh iku, yes. Dunyo kok diolak-alik iku, ya. Ya wis, wis ben, ya. Sing penting ora ngrasani wong lak wis, ya. Ya, iya cerita. Saman duwe karo Gusti Allah diwehi kewajiban nutup aurat iku Allah sing perintah, ora kiai, ora mudin, ora presiden, tapi sipun sapa? Gusti Allah. Dhe sampeyan nek nganggo kudung, nganggo nutup aurat, aja ndelok kiai, delok iki sing ngakon pangeran. Dadi kewajibane wong ku mung nutup aurat, cukup kanggo nutup aurat. Lah saiki nek sampeyan duwe luweh klambi, iku mesti duwe pikiran aku ben ketok gagah cah. Ngono ta gak? Nah, iki berarti wis ana ndoke se. Ya wis cetok kowe. Dadi sampean niku pamane duwe klambi, duwe bondo sing luweh. Iku mesti engko suwe-suwe diundoki setan. Dan wis diundoki setan, songko niatmu sing ambek suwe-suwe dadi mola malik. Ya, niatmu kita silehno sithik cah tak kagosok bangun masjid, tak go ngawe mangan anakku macam-macam. Tapi krono luwe akhirnya dinggo susah karo setan. Wis padha karo sampean lho, sampean. Sampean duwe klambi, cara tangan iku ya dawane mung sak leng. Jajal kedawan lah kaya kena ogleng. Eh? Nek kedawan maknane oga trimo kanggo nutup tangan, suwe-suwe ku dindoki laler ana apa teko iku nek kake kakean. Paham yo? Mula urip iku sing pas. Kok lamun duwe-duwe akeh pokoke diniati sing apik. Niat sing apik iku kudu terus aja sampe mola malih. Yo, mergo setiap sing luweh sangka hajate menungso iku minangka dadi susah setan ngendok. Nek ngendok berarti mau terus mana. Lho yo, kita gak suwe-suwe ngono. Niku salah siji dalan setan moro atine menungso. Sing nomor kali wa minha at-ta'assub, wa minha niku sebagian saking dalane maneh. At-ta'assub iku banget senenge utawa fanatik. Sama apa fanatik, Mbak? Apa? Fanatik lah ya. Yo yo wes. Wes, tidak ceritani. Fanatik iku jebule dalan se. Wa minhan iku sebagian saking dalane setan iku at-ta'assub, iku terlalu fanatik lil madzahibi saking pira-pira madzhab utawa dalan utawa apa jenenge cara wal ahwa lan hawa nafsu wal khidlan dendam utawa permusuhan
alal khusumi ing ngatasé wong sing beda. Wan nadrilan ningali lahum maring apa jenenge khusum bi ainil ikhtikari kelawan pandangan ngino. Wadhalika utai mengkono-mengkono iku yuhliku mimma saking perkara yuhliku kang rusak sapa setan al-ubad e wong kang ahli ibadah wal fusak an wong sing ahli fasih. Salah siji maneh wong dalane setan nggone ati iku ta'assub apa terlalu fanatik, terlalu fanatik. Mereka wong nek terlalu fanatik akhirnya nek ora A moh, nek ora B moh. Ya kaya ngene iki. Kowe terlalu fanatik karo lapanan kudu sing mimpin Mbah Gandum. Iku elek ta ini kowe ya. Hei, rungokno iki, hei. Terlalu nek ora Mbah Gandum ora usah lapanan, kleru ngene iki. Nek ora podo karo aku mau ape ambek kowe. Nek ora podo karo aku ora ngarah ngapi karo awakmu. Nek ora podo partene ora tak pun jung. Paham yo? Iki jenenge terlalu fanatik. Padahal wong sing iso maca puluhu iku pirang-pirang. Kiai kono iso maca puluhu, kiai kene iso maca puluhu. Ketok e apik, tapi kleru sampean. Terlalu fanatik karo salah siji kiai, salah siji madhab, justru malah akhire ngelek-ngelek madhab liya. Pokoke nek ogak rote ora mlebu swarga, bento dadak iku jenenge. Pokoke urip nek gak melu banser kleru kabeh ya ngono ya terang. Iku jenenge ta'assub. Lho, tapi wong seneng karo agama iku wajib. Ning aja fanatik. Maksude fanatik ku ngene. Sing dadekno fanatik iku ora oleh iku mergo akhire wong ora duwe keadilan. Terlalu seneng karo perkara siji akhire piyambake mboten gadah keadilan. Nek orang aku kelambi abang aku moh, nek orang aku kelambi ijo aku moh. Dianggap akhire wong sing ora nganggo kelambi abang kleru kabeh, neraka kabeh. Tapi sampean kudu wajib seneng agama, ning aja sampe ngelek-ngelek liya. Wong agama iku ben sampean iku adil. Lah kok sampean nglakoni agama kok ora adil, maknane dalan moro setan. Setan iku moro nggone awakmu. Kowe bakal di rusak karo setan. Mergo ta'assub iki, fanatik iki, aja wong fasik sing rusak. Wong fasik kuwi wong kaya awakmu kaya aku jenenge wong fasik. Paham yo? Rungono, sing fasik sapa? Ya kaya awakmu karo maksudnya piye fasik iku? Ora patek bener. Iku jenenge fasik. Nek pas eling ya budal rote. Oh, gak eling ora ro. Iku jenenge fasik, iku jenenge kuwi. Rungono iki. Iku jenenge fasik yo. Lah, aja wong fasik, wong sing ahli ibadah sebab ta'assub, sebab fanatik iso dadi rusak agamane. Saya ini sampean wis duwe agama apik wis rotipan wis bendina rotipan nang masjid iki masjid sing lor ya masjid sing lor apik terus sampean duwe fanatik ngene pokoke rotipan nek gak nang masjid lor ora mangkat ben lho aku kok ngramalah ngrasani kuwe aku ya kaya masjid sing kono kle. Padahal nang kono ya ana kulo, kene ya ana kul. Padha tegak. Sampe nang kono iso sujud nggone Allah, nang kene ya iso sujud.
rumahsamu fanatiku apik. Kleru ke malah. Mergo sebab kowe nglakoni fanatik, wong sing ora padha karo awakmu mok anggap musuh. Mok anggap kleru, mok anggap mlebu neraka. Ya, iku tasub. Wong kena seneng tapi aja terlalu fanatik. Mergo nek terlalu fanatik, kupingmu bakal budek dadak. Mripatmu bakal picek dadak. Lambemu bakal apa iku bisu dadak. Kowe emoh ngakoni wong apik emoh. Ngakoni wong apik kanggo sak liyane awakmu emoh. Mergo banget fanatike karo apa sing dilakoni. Mula ta'assub iku ora kena. Temen iki ta'assub minha termasuk dalane setan. Dianggep wis bener. Tapi jebule klek. Ya mula aja ta'assub. Dadi umpamane sampean iku lapanan roti, nek ora ana aku ya mlaku wae ya. Paham ya? Engko malah kadang-kadang malah jablas oleh ngrasani. Delalah sing kidul aku delalah ora makan. Ngono ku ana swara ngene. Ketoke Mbah Ganu ndak ana kidul cah. Ngono ku dhewe iki. Wis, wis. Payah, payah kawon. Lho delalah pas nang kidul aku ora iso. Lho kok ana swara? Mbah Ganu koyo mau ngidul bapak iki aku. Wis, iki ora dijual atas ngene. Padahal ngepasi yo. Dadi aja ta'assub. Jadi kok umpama sampean mangke ora ana aku, ora ana sapa, rotip keapian iki tetep jalan. Mergo nek terlalu ta'assub, nek ora mbah gandu ora, sampean malah klebon se. Yo, wis paham iki, Dil? Yo, wis iku paham yo aja ta'assub. Ta'assub wene terlalu fanatik. Mergo nek terlalu fanatik, kuping dadak budek. Meripat dada pincang, tidak mau melihat orang lain baik. Pokoknya ini orang mungguh ku kleru. Akeh tak gak muni ku? Tak. Iya. Buat terjemah ke bang? Ngelakonnya tapi. Oke, bonge. Niku tak asup salah siji dalam setan. Mulo sampai niku orang dalan setan iso nutup dalan setan ora ono maneh. Sampai niku kudu ngaji golek ngilmu maca Al-Qur'an kefahaman oleh Al-Qur'an sampean lakoni. Nek ora ngono koyoke bener tapi kleru. Ya koyoke bener tapi kleru. Paham nggih, mulo sampean kudu ngaji ben roh. Ben iso bedakno endi godhong pari, endi godhong gedhe. Padha ijone lho. Padha apike ning isih apik ana sing apik, sing model fanatik, ana sing apik model setan, dar model mungguhe Gusti Allah. Wa minha niku setengah saking dalan maneh. Al bukhlu iku bakhil. Setengah saking dalane setan moro ati, dalane setan sehingga setan iso mlebu nang ngene ati iku bakhil. Kenapa bakhilku wa khauful fakri lan apa jenenge wedi peke. Jadi sampai nek ngerasa bakhil, wong ku nek ya wis ditene. Tak critani wong iki, tak critani sampean, krungono tenan. Ombenane wong bakhil, ombenane wong sing bakhil iku dadi racun kanggo ragamu dhewe. Ombenane wong bakhil iku dadi racun kanggo awake dhewe. Tak contohno, umpamane sampean wis sregep rodiban, sregep ngaji, sregep nglakoni kabehan, ndelalah siji mangsa sampai aku melaku diwi ombenane wong sing bakhil. Mbah iku teh, mbah iku kopi, mbah iku banyu teh. Mau ombe gelegek jadi racun.
Kenapa? Akhire bondo sing saka wong bakil sing mau ombe iki mau dadekno sampean ogah semangat ibadah. Mula sampean nek pamane lho aku saya ora patek taun nggadu cah ya pamane ngono pamane taun nggadu ta ora lek sampean iki jendene. Eh? Sok-sok makan tegak. Tak absen sesuk jajal. Awas ya sesuk. Sesuk gak absen, Mbak. Gak absen aku. Pokoknya nek gak ogarine aku pokoknya aku. Ayo, dendam-dendaman iki pokoknya. Yo. Sampe seregem nunggu ning gandu upamane setiap malam Selasa. Dilala kok ora rasa-rasen. Iso uga sampean tau ngombe bondone wong bakil. Mergo bondone wong bakil iku racun. Kenapa racun? Mergo dindoki sing. Mula sampean aku pengen apa wae nglakoni perkara mesti kudu diawali karo bismillahirrahmanirrahim. Sampean ngombe banyu tok iku ngombe banyu. Carane ngombe banyu ku asline ping pira, Mbah? Sampean ro, Mbah? Ya iki lagi iso. Wis. Yo, ngombe banyu sing bener iku carane. Ki ping telu, bismillahirrahmanirrahim, diombe. Glek. Alhamdulillah. Nek ora usah banter-banter, alhamdulillah rumono ae iki lho. Nek bismillahirrahmanirrahim, glek alhamdulillah. Ping telu, bismillahirrahmanirrahim, glek alhamdulillah. Kowe gelem maca, gelem nglakoni cara sing kaya ngene iki. Banyu sing sangka wong bakhil mau bakal diilangi setane. Banyu racun akhirnya jadi banyu sing murni. Barang jadi sing murni mlebu nanggone awakmu. Perkara-perkara sing ora murni bakal metu. Umpamane sampean nanggone wingi bar mangan barang sing halal, sing haram, bar jupuk godhong apa? Godhong, godhonge tong. Apa iku jenenge iku lho nek apa wedhus apa jenenge? Klade ngawas kelaku aku kafir aku. Iku terus dadi wedhus modal dadi dhuwit mau apa? Iki racun nggone wetengmu. Ya, racun tega. Racun wetengmu setan. Lah, mau ombeni banyu sing murni. Racun nggone kene iki padha karo sampean ngumbah klambi. Dadi res. Mula sama nek ngombe banyu sithik ae alhamdulillah. Nek bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah insyaallah kowe gelem lakone kaya ngono setan mesti kecut awake ku yo mergo ora ana dalan piyambake nggodho panjenengan. Yo iku bakhil. Mula sama nek sampe bakhil. Bakhil iku contohnya ora pakanan tok. Bakhil cara ngene ngene. Alah Mbah Gandu sing ngaji mong ngrungokno. Iku jenenge kuping, Mbah. Yo kowe ora kok panganan tok romasam. Yo, ana wong ngene ora gelem nyawang. Iku jenenge mripat ta mripat, Mbah. Bakhil. Ora panganan tok kabeh sing iku kebakhilan, sing iku iso nutup sangga Allah, iku jenenge bakhil. Nek bakhil dalane setan godho menung.